Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahib syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'du. Hadirin muhtaramin, para kiai, kunyai, para sesepuh yang kita taklimi, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Nagramil, dengan kita hormati kepala desa, bapak-bapak masyarakat, tamu-tamu undangan, keluarga besar, Bapak Rianto, Jalan Busofi Berhaja, dibantu panitia dan tim keamanan, Satgas TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser, dengan kita bersenani, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, monggo ngamali ngaji kanthi ikhlas, maos suratul Fatihah, donga, nyuwun pangarsanipun Gusti Allah. Moga-moga Pak Rianto sekeluarga khususnya, mugi keluarganipun kula panjenengan sami umume tansah pinaringan maslahah manfaat lan barokah. Sae, moga-moga dipun ijabahi dening Gusti Allah. Menawi wonten ingkang nembe sakit, moga-moga enggal diparingi sehat. Dengan tasih kangelan muga-muga enggal dipun paringi gampang. Dengan tasih kekurangan. Engkang nembe kuat seret muga enggal dipun paringi lancar. Engkang tasih ribut padu gegeran tukaran muga enggal dipun paringi rukun. Engkang nembe gagal utang muga enggal dipun paringi lunas. Apapun kalau disyukuri maka pasti oleh Allah
nikmat itu akan ditambah, ditambah, dan terus ditambah. Tambah nikmat, tambah nikmat, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah senang, tambah senang, tambah bahagia terus. Walain kafartum inna adabi lasyadid. Nikmat apapun kalau dikufuri, maka pasti nikmat itu akan berubah menjadi siksa yang menyakitkan. Tambah loro, tambah loro, tambah rapena, tambah rapena, tambah sengsoro, tambah sengsoro. Jadi ngeten, nikmat nopo mawon sing kula sampeyan tampa iku dadine piye tergantung kula sampeyan nek nyikapi disyukuri nopo dikufuri. Nek disyukuri tambah nikmate, tambah enake, tambah senenge, tambah bahagiane, namine dadi barokah. Nek dikufuri lho nikmatnya ku iso berubah dadi sengsa, tambah loro, tambah loro, tambah sengsara, tambah sengsara, semakin menderita, namine dadi musibah. Jadi karek kula sampean nek diparingi nikmat karo Gusti Allah niku syukur apa kufur? Nek syukur ya dadi barokah, nek kufur ya dadi musibah. Ngapunten. Wong desa desa mriki napa? Bangsongan uripe akeh ndi nek syukur karo nek kufur? Yang banter akan di netoat kalau yang maksiat yang bangsongan ini akan yang nerima nopo opo akan yang ngersuloh. Ayo akan di yang pinter syukur nikmat kalau yang pinter sabar. Nek gawe acara-acara itu termasuk acara peringatan kemerdekaan, senendi acara agama nopo acara hula-hula, senendi pikiran karo hiburan, ibu-ibu sergendi khataman Quran karo rasan-rasan, senom-nom kuwi semangat di wiridan karo gendaan. Gue juga nyalahnya sopo-sopo nguripe rapenak, nguripe raiso tentrem, raiso ayem, raiso barokah, raiso bahagia. Mergo kurang pinter syukur, urip senengane sambat, urip senengane ngersula, urip senengane nyacat. Nih, kula sampean niku nek urip kok kulino nyacat, opo-opo dicacat. Niku ibadah kula sampean, amal kula sampean yo dicacat karo Gusti Allah. Tapi nek urip niki kulino syukur, pinter nrimo, ibadahnya senajan rapate apik gampang diterima karo Gusti. Senajan rapate akeh ibadahe disenengi Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampun. Sing rawuh semanten katae niki, iki yo wong kabeh. Wong menawa ana sing dudu wong mesti lah yang pengen barokah, gitu apa betul? Pengen ayam tentrem, gitu betul? Pengen bahagia dunia akhirat, gitu betul? Kudu nyambung dateng Gusti Allah, soalnya Allah sing ngatur jagat, Allah yang menentukan seluruh kehidupan. Mulanya kalau sampai yang ngatah-ngatahnya dungo. Tentunya niki wonten kalih kekuatan Bapak Ibu. Padha-padha kuwate, padha-padha hebate. Siji takdir. Takdir niku kuat hebat. Wong takdir niku rencanane Gusti Allah. Ora ono sing iso ngalang-alangi. Takdir niku keputusane Allah. Ora ono sing iso nolak. Kuat. Nomor loro donga. Donga niku janjine Gusti Allah.
Udhuni astajib lakum. Gusti Allah janji nih kamu laku kabeh termasuk wong bang songan padha donga sira kabeh nyang aku janji tak sembadani dongamu tak turuti penjalukanmu. Nah janji nih Gusti Allah itu pasti gak mungkin Allah boleh janji-janji. Mula donga janjine Allah niku yo kuat, takdir rencanane Allah yo kuat, podo kuate. Tapi kuat sing ndi? Yo podo kuate. Mung wae Gusti Allah niku sering ngerubah rencanane sak perlu nuruti dongane kawulane. Jadi Allah niku pun gak ada rencana, ketentuan niku saged diubah dadi rencana anyar, ketentuan anyar mergo nuruti dungane wong bangsongan. Saking sayangnya Allah kalih wong bangsongan. Ya Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa 'indahu ummul kitab. Allah niku saged lan duwe kewenangan penuh busuk menghapus apa yang sudah menjadi rencana dan ketentuannya diganti dengan rencana dan ketentuan baru. Mula sing cerkep donga Kanjeng Nabi lek pesen addu'a ya ruddul qadha. Donga iku iso nolak takdir sing elek-elek niku, Bu. Halo. Ana wong bangsongan iki sakjane ditakdir uripe melarat. Sakjane. Lah kok wonge terus serge lan donga nyuwun dhateng Gusti Allah. Nyuwun diparingi rezeki sing lancar, sing kathah, sing barokah. Lah iku takdire wong bangsongan sing asale melarat iku dibusek diganti karo Gusti Allah, takdir bangsongan sugih. Amin. Crita kok diamini. Biasa iki wong niku do rondo aras-arasen nek dikon donga. Jarene pegelen. Wong kadang ngene kiai ape donga iki dijawel. Iki aja dodo-dodo nek donga. Kemriki nggih men nonton. Nggih. Wong mati nang dia ngono. Wong mati ke wayah kenduren kajatan. Nek kiai lek donga ki dowo nek rambut. Amin. Padahal donga niku kuat. Kula sampean donga niku wis pas. Wayahe pancene kudune kula sampean donga. Soale menungso niki asli ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa. Lah donga kuwi sendenan nanggone Allah sing iso apa-apa. Njaluk nanggone Gusti Allah sing duwe apa-apa. Pas. Kula sampean niki ora iso apa. Ayo to nyaut sayang, aku kesini tuh demi kamu. Kok aku dicuekin? Menungso iki asli ora iso apa? Sing iso apa-apa Gusti? Lah wong donga iki wong sing ra iso apa-apa, jaluk tulung nanggone sing iso apa-apa. Pas. Menungso iki asline ora duwe apa? Sing duwe apa-apa Gusti? Lah donga kuwi sangka menungso sing ra iso apa-apa jaluk nanggone sing duwe apa-apa. Pas. Wong menungso ki asli ora iso. Ra iso ku asli. Iso kuwi coba. Mulane akeh wong slamet yo mergo rumangsa ra iso. Rumangsa ora iso akhire terus apa-apa ku ngati-ati ora sakarepe dhewe njaluk tulung karo sing iso sendenan karo sing iso ya iku Gusti Allah. Slamet mergo rumangsa ora iso akhire sendenan karo sing iso njaluk tulung karo sing iso. Akeh wong blai, akeh wong cilaka gara-garane rumangsa iso. Mulane terus sembrono wong rumangsa iso ora gelem njaluk tulung nanggone sing iso. Ora gelem ndonga. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ayo semuanya angkain sembrumong so iso sobo pengen ngerti aku iso apa sampai asli lah iso apa padahal nanya saya ngomong kok aku iso gawe anak tu. Ayo sembrumong so iso gawe anak ayo aku gawe nih tanteni ayo tak gawe mulai kok gawe sama ni gue tu ngetok nih anak itu lah iso ya iso kok lihat rumong so iso jajal saya kini nanti tok nih. Umpama wong wedok iki kok iso ngetokne anak, kula yakin ora enek wong wedok sing gelem meteng suwe-suwe. Mabut iki nggih boleh. Umpama iso ngetokne gembul seminggu nang ditokne. Umpama menungso kuwi iso, ya iso ngatur 14. Nggih, umpama menungso kuwi iso omah sing paling apik omah tukang. Lho kok kami lho pinter gawene omah wong liya. Api-api nggawene omah wong liya. Dan iki omahe dhewe tak tambah api terus ini. Kami malah roto-roto omahe itu kami ra dadi dadi. Yo wis. Umpama menungso iki iso anak sing paling kuat paling gagah. Ana polisi ana tentara. Oke. Bapake koyo ngene gagah-gagah e. Tak ngene anake. Tapi apa kabeh anake polisi anake tentara gagah-gagah. Nyora kadang nenek bapak itu polisi anake iso cacing ngene ngono kuwi ya. Ayo. Padahal menungso ya sing ora iso. Mulane kula sampeyan beko njaluk tulung nyang sing iso lewat donga. Kula sampeyan iki apa nyapa dikonco donga. Niku maknane sendenan dateng Gusti. Jaluk tulung dateng Gusti. Ngarep lunga ketok omah. Lunga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Arep numpak kendaraan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Rabbil ghafurur rahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ngarep mapan turu. Ya Allah, lindunga. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ngarep apa singe? Tapi di kampung Jona kok. Allahumma inni a'udzu bika min al-khubuthil mahdudh min syarri asy-syaitanir rajim. Barak kumpul bujur ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kumpul ini apa mangan bareng. Hitungannya kalau Allah ma barik lana fi ma razaqtana. Rumang sama apa opo? Pikiran. Wae saiki ora melu mundhak rasa cerewet. Sing teko semene akeh iki lek kabeh karepe padha cita-citane padha keinginane padha. Ora akeh kok sakjane karepe manungsa. Mek loro. Pertama pengen disenengi Gusti Allah, diridani Allah. Nomor loro pengen ayem, pengen bahagia. Wes. Ayo jajal ingin apa nih? Hah? Ya kuwi pokoke. Aku ben ngonten. Ya bojo ayu kuwi ya termasuk ayu bahagia to, Pak. Iya maksudnya. Pokoke loro to kuwi. Siji pengen disenengi Allah, pengen diridani Gusti. Loro pengen ayu, pengen bahagia donya akhirat. Wes kuwi. Ngapunten, ngapunten, anak sami solimah mungkin yo ayam bahagia dunia akhirat liyane wis mlebu kono kabeh maksud kula ngoten lho. Ayo saiki tak terangno ben kesek saya soalnya aku sampai pindah. Pertama mungkin iki lu ngerti kok saiki hitungane per menit kok. Pertama pengen disenengi Allah, pengen diridani Gusti. Enak-enak urip iku nek disenengi karo Gusti Allah, oleh ridane Gusti. Wong niku nek disenengi karo Gusti Allah, jaluk sak jaluk ya diparingi. Nyuwun sak nyuwun ya dituruti. Donga sak donga ya diijabahi. Mergo Gusti Allah seneng. Padha karo sampean seneng ambek anak.
ngene iki ana dalu sandale yang sampean kei wong seneng. Ben apa nggih? Mulane kula sampean harus berusaha piye carane supaya disenengi Gusti. Kita harus terus berjuang merebut cintanya Allah. Kok donga sak donga diijabahi mergo Allah seneng. Iki lho rahasiane. Wong biyen-biyen dongane kadang yo biasa tapi mati-mati ampuh-ampuh. Mergo wonge ora kakehan dosa, wonge disenengi Allah. Ora fasih nek donga. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasadi. Mandi usah iki dongane fasih-fasih. Rabbana ajina saking fasih dibenya hasil wafil awal yudah mudah kok emang diindir-indirnya perotol tapi ngobos dengan mergora disenangi Allah. Halo lo ini penting kalau sama disenangi Allah. Kalau disenangi Allah kayak ibadahi lah jenajan rapatnya akeh, rapatnya akeh diterima mergora Allah seneng penting kanggo wong bangsongan. Soalnya wong bangsongan ini ibadahnya kan orang berjanji. Kok koyo mantel lho modelnya. Nek aku takon, ibadahmu sing berjanji sing ndi aku bener ngerti. Salat jare aku. Salate bapakmu 99% amun. Mungkin apa mboten? Nggih. Bangsongan iki salate 60% lamun. Aku wani ngomong ngono soalé padha. Aku wis ora karuan lah notoni ya. Usul. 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 Kira sing dapat sampe ngelongker-ngelongker kaya orang digoreng Allah. Kuwi nek wis kawet bagi wong becek ora wis-wis ya. Allah, halo? Ya maknanya kaya ya ayolah sholatnya kaya ditakkan diapiki kualitasnya ada belayangnya lumrah ngelamun lumrah tapi kapan belayang ngelamun cepet-cepet ayo bujano iling nang busi Allah iling nek pas sholat ngoten bu ojongnya nanggir terlekal wong akbar tuntun jenjene dibuli buntut gobek-gobek mereka meneng tuntun jenjene dibuli buntut gobek-gobek ben api ojo sampe bolong-bolong sedina suwengi di absen Allah ping 5 ayo hadir ojo nganti bolos habib bas tadi padang boten kok. Halo. Sehari 5 kali dibagiannya 5 hari sekali. Patung sholat dibobol-bobol sholi fardhu suki wa duhri wa asri wa nabi wa isyai wa pelosan lillahi ta'ala. Bukan yang takbirat ini langsung ke 5 di sana. Bor. Baru kok ya bawa kabar itu jadi itu. Kehebian. Apa mana yang bangsungan itu sholatnya ramai cukup 5 waktu harusnya sudah 7 waktu. Zuhur, asar, maghrib, isya, tahajud, subuh, duha. Hukum bangsungan sholatnya ramai 7 waktu kan ya? Praketek. Uangnya sholatnya 7 waktu ini ada nur di wajahnya, ada aura. Mencorongnya wajahmu mencurang menurut. Poso yang berjanji, ngomposonya yang Ramadan tok, ngomongnya orang kualitas rambut tuh. Bosan poso itu cuma buat temen tok.
Ambil orang makan, orang ngombe, orang kebun tujuh, orang tak apa sama. Telingamu tidak kuasa, mengkosong PC mau ngomong rasa-rasa. Gak kan aku udah gak kerasa lagi. Lalu mana dia mau coba hai. Cangkemmu juga tidak kuasa. Dia matamu juga tidak kuasa. Tosok kau menelengi HP, ayo juga hiburan-hiburan. Lali yang luwe, yai lali yang leleh. Hilang nilai kosong. Tanganmu gak kuasa, kakimu gak kuasa, pikiran dan nantimu gak kuasa. Ramutu, namulannya yang ditambahi kosong-kosong suha. Ini orang tahuyah al-rofah, kosong, tasuha, asuha, kosong. Ulang recep kan gue bilang dino, kosong. Untuk paling goten kosong, senen. Emang ya sini gue tinggi, ini kan dunia. Nek orang kuat yo kena dibagi kok bapak Esen Senen, ibu Esen Kemis. Jadi kapan dino Senen bapak Esen Senen, kapan dino Kemis ibu Esen. Ya ampun. Sodakoh yo orang berjanji. Jajal kini kini misalnya ono panitia yang bermasjid ngono lho. Pembangunan masjid, pembangunan kerdus. Aman ki yo go duwe. Ada mete ki ono sing 1000, ono sing 1000, ono 20000. Lah ngono ku kerdus e mboten mlumi pira? 1000, 50000, 20000, sing bocah mlumi. 20000. Wong bangsa kan ki bagus-bagus ayu-ayu to budek. Pilihane ora nek kuwi kok. Ya wes 2000 iki duwemu loro, sijine anyar, sijine lungsut, sing bocah plono sing di. Lungsut salah siang. Lungsut-lungsut iki. Anyar lho. Ora bejaji. Iki perlu kula sampean iki merebut cintanya Allah penting. Kula sampean iki piye carane supaya disenengi Allah? Kok ibadah sing dapat apa iku diterima. Lah saiki sampean penasaran. Di mana letaknya cinta Allah? Wa muslim ala Muhammad. Ternyata para jamaah cintane Allah, ridane Allah niku boten tebih. Ya ora angel. Ning ndi gone pengen wong tuwa loro. Ridha Allah fi ridha walidain. Senenge Allah, ridane Allah iki sanggone ridane wong tuwa loro. Sama nek kene kene kita. Ridane Allah disenengi Allah, ya wong tuwa sing kuwi disenengno, dibungakno. Dimulyakno anak iki kapan iso nyenengno wong tuwa, bungahne wong tuwa, mulyane wong tuwa dijamin penak uripe anak turune api-api aslate. Anak kok nganti wani karo wong tuwa, nglarani wong tuwa dijamin. Kuwi kapan sing ngomong durungane loro uripe anak turunin penelek kelakuan. Yes. Jadi sama gak kepengen uripe penak, anak turunin api-api. Kuncinya apa? Nyeneng wong tua. Pengen lebus warga kuncinya. Mulia wong tua. Wong tua ini jembatan menuju ke surga. Kanjeng Nabi naik bawah. Rohimahan furojulin antaturka walidengi walam yang khulim jannah. Ciloko, ciloko. Nek ono anak isek ketumbuhan wong tua kok nganti anak ra iso mlebu swarga kebangeten. Bejo-bejone anak ketumbuhan wong tua kuwi dalan sing paling gampang tumuju swarga. Loh. Saman aja nemen-nemen mikirno nasibe sampean. Wis to, pikirno nasibe wong tua sampean. Engko nasib sampean ditata apik karo Gusti Allah. Sampean sibuk noto nasibe sampean, tapi nasibe wong tua sampean gak sampean pikirno, gak sampean pernahno, gak sampean genahno. Ora ngira pernah uripmu, ora ngira penak uripmu. Tak bareni, tak bareni. Sampean ora usah repot-repot bingung-bingung mikir nasibe sampean, nasibe anak-anak sampean. Wis to wong tua sampean iki lho, nanti pikirno, nanti tepakno, disenengno, dimulyakno. Engko nasibe sampean, nasibe anak-anak sampean ditoto apik karo Gusti Allah. Amin. Halo. Pokoke kita sing ngono, anak sing wani ambek wong tuane ngono. Wong ya apa? Dia wong bangsongan. Aku asline ya wis ngerti. Ya saking ngene pantes-pantes aku tengok. Aku ngerti kok wong iki saking nganggo kudung ira.
Terus mau gak pengen buat tuh lagi. Lurah lo wong tua orang lama kok. Apa nak ini enek? Uang sih melentek toko waktu. Oh kui uang nih mulane. Apa mau ceblok toko lagi ke dapok? Bujibu sekolah. Kabeh nih wat wong tua. Mulane tau selawase anak orang bakal sombales begini wong tua orang bakal sombales jasa nih wong tua. Wong tua tahu gembol anak tahu ngejar ngetok no anak anak orang tahu gembol wong tua aneh orang tahu ngejar ngetok no anak wong tua ini yang rumah tanah suwe gak anak rumah wong tua ini sedih loh wong tua rumah tanah ku yuk ikhlas anak rumah wong tua pamrih kata rumah wong tua ini iso rebutan. Rebutan. Rebutan mau. Ya rapopo mak melok aku tapi ya salah kidul kaya aku sedara. Wonten apa mboten sing ngoten niku? Kuwi wong sing keplok-keplok kuwi. Wong rumah wong tua kok njaluk upah. Padahal ning sedelo. Lha wong tua ning rumah sampean sampe gerang-gerang ya. Tanpa pamrih kok. Wong tuwa wis siap kok ngenteni lorone anak. Karena orang ira gelem kok ngenteni lorone wong tuwa. Wong tuwa ku dhe anak demam mawake panas ngene. Masyaallah. Nek merpo-merpo nang gone Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mawon sing ngenteni sakite anak kula Gusti, anak kula sehat nggih Gusti. Kula mawon sing sakit ngono. Ayo ganti saiki. Sampeyan duwe bapak pikun. Ya Allah Gusti, kula mawon sing gateni pikune bapak Gusti, bapak nang waras nang sabar. Mencuwile atene. Ayo ibu-ibu sama misalnya jo anak cilik, demam awake panas, pilek irunge butuh kebutuhan umbel, ora iso mbekan, dia panik Bu. Cucuk umbel lu dicucak cucuk bolak-balik. Ayo saiki ganti, mak sampean umbele merek. Makane mak tak dilatane mak. Cucuk panik umbele sampean. Wek. Wae saiki sampeyan nek pengin penak uripe, luweh mentingne wong tuwa dibanding awake dhewe. Allah empret. Latihan Bu. Luweh mentingne wong tuane dibanding awake dhewe. Ibu-ibu misale sampeyan gak tuku gelang 10 gram, ora apa-apa, gelang kuwi sampeyan tuku, tapi ibune sampeyan kok ono sik gelang 20 gram. Aku tuh kono 5 gram berarti kan sih pentingnya awak dhewe. Halo? Sampean aku tuku kelambi nang 500 sewu. Ora apa-apa sama tuku. Ibuke sampean ya tuku ono sing rego 1 juta. Yo yo ngono kuwi. Wes wes. Bejo-bejone anak lho. Dingen ngeri wong tuwa kuwi, dheroki wong tuwa. Lha kok mau ngerti, royongan tenan kuwi aku ora, lha aku ora kuwi nang aku ibu mesti ngono. Sampingane wong bangsongan ora ngerti kok. Sampe anak limo nelumpuk ibuke wis gruguh-gruguh. Dingkel-dingkel, aku melok sapa? Ora enek sing jawab iki. Aku melok sapa? Ibuke wis gruguh-gruguh koyo ngono. Anak meneng ya ora ono sing nyauri. Kono sing ngomong situ enggak telake. Mela sapa-sapa ya kenek to Bu, wong anake sampean akeh kok bingung. Sing penting aja melok aku. Eh. Apa nek dieloki ibu sampean ngono Bu? Eh, dipenakno uripe. Dipenakno. Pentingno ibune digaweno kamar sing ngopo, sing gedhe. Orang mikir sing api, sing larang. Kamar mandi jero. Kayak kulkas nang jero kamar, ada pintu gede. Ono kamar mandi di dalam. Istirahatnya ben nyaman, ibadahnya ben khusyuk, ngono. Sama di kamar cilik-cilik ae, ora usah kasur, yo kerdus gelar. Nah, nek wong bangsoman kan ora, kamare dhewe ya ombo api, ono toilet, ono kolam renang.
bufete, ada sofane, kamar mandi dalam, ber-AC, ada TV ini. Ibu, dikira kamar mau pinggirin pawon, pinggirin kandang pitik, ngeburi dan cini. Nenten buatan si kota niu? Bang itu kong? Jawab bang songan? Ketoknya RT Pitu, wong. Baik, sini ku nomor siji. Sama ya pengen diridani Gusti Allah, pengen disenengi kalau Gusti Allah kuncine nyeneng no wong tua, mulyang no wong tua. Nomor loro dari kiwes. Boleh sama nih, tak antum degan. Lo. Pengen suwe yang udah jauh kok. Boleh sama nih pengen ayam, sopo yang pengen susah. Kalau sama lagi pengen bahagia, sopo sih pengen lorong. Ini apa betul? Nah, kalau besar, ayam bahagia itu hukumnya wajib. Mulanya saben adzan kayak ono panggilan ayam, ono ajaan kon bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia, ono. Duh, ayam kok wajib gue? Wong ayam ini mesti uripe bener. Apa susah ku dosa lu susah kok dosa padahal uripku bendino susah berarti bendino ya dosa wong kok nganti susah iki mergo uripe salah janji ora salah ora bakal susah Allahumma sholli ala Muhammad. Contoh paling gampang kan sampe nek numpak sepeda motor nang jalan raya kan lha kok sampe bener sepeda motor yo apik helme yo bener surat-surate yo bener lengkap kok. Bukannya operasi polisi terpiroai ayam sampai ya orang yang cegatannya pengen dicegat kok untuk polisi ditakwai pak gak cegatan pak baik cegatan tuh pak jalan-jalan yang sampai yang salah polisi sampingnya pegang motor bodoh rambut surate, rambut isi helm yang bel plastik di sigar tali rafia. Nah coba petok polisi razia. Ketok polisi ngopi nang warung pinggir dalan sekitar ilang buat nek. Mergo salah sing mbok lakoni. Wong ini nglakoni apik bener mesti ayem. Iki sampean nglakoni apik ngaji nang ngene iki. Ayem kabeh. Ora ketara nek utangku akeh. Mbuh kene tekan omah. Lho tekan omah kan kadang wis nglakoni elek nek sampean. Kuwi janji nglakoni apik bener ayem. Lakoni tahajud ayam neng ati ini maca Quran kan tentrem neng ati mergo sing dilakoni api tapi nek sing dilakoni elek jalo nyolong elek tingak bingung nggih mboten kok uang kucing lho kucing nglakoni api ambek elek duwe to wong kucing nglakoni api diundang karo jeragane kus sing lho kucinge. Lha kok mbok tipu-tipu dan limang piring lho. Kewal dalam lemangan. Ono rame kaya apa? Yo anteng. Nanti ono bledek. Anteng. Lah bledek kok piye ya? Mosok bledek kok cuk. Yo bojomu. Yo dor ono kuwi ya bledek. Ayam kucing. Mergo nopo? Sing dilakoni ape bener. Halo, jalan ini kucing ngelakuin elek yang salah. Apa pindah mesti tutupi lho. Tinggi waktu, jadi oke. Nggak sih, ini songkil, nunggil-nunggil di waktu ini gelodak. Warnanya ngomong liwat, seriwet, Melayu. Apa nggak sih, terus merubuh separuh lho, di batang meneh. Uang yang mono. Ngelakuin elek ini, nggak sih, terus merubuh separuh di batang meneh. Om nyolong itu, ingo cendela, itu udah sih nggak bisa paruh, nanya polisi lewat seliwat lah. Nyolong bujuni tonggo. Halo, mulane sing dilebok nih suwargo, sumpah nih uang sing aja macam. Nah uang susah nih gue dilebok nih nerok. Uang nih gue nih uripe nih donya ayam, nanti tekan akhirat yo ayam, manggon nih suwargo. Uang nang donya kok uripe susah nelongso. Kuwi nanti tekan akhirat yo susah rokok panggonane.
Wong nang donya kok uripe ae tekan mati yo ayo. Ketoro. Ketok resik, ketok ayo ngono jane nek metu. Wong nang uripe susah, mati ne susah. Lah ono to mayit dene nyakrut, merem koyo. Piye ya ora mesti setuju nek dipakeni model. Susah nih loro. Mulane akeh wong loro-loro iki mergo atine ayem. Kuwi sehat. Mulane akeh wong awet sehat mergo atine. Terus aku cocok ora gunakan diri iki kan. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Cocok. Buat apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya di sini. Iya bener, di sini senangnya, di sini di mana? Di dunia, berarti di dunia hasanah. Di sana ini di akhirat, berarti wafil akhirat hasanah. Cocok ini, di mana-mana. Di sini, nyeklak bono kok, hatiku senang. Kurang enak emang ngomong nyanyi. Kok sih ngeliane, di mana-mana hatiku senang. Di mana-mana hatiku senang. Orang yang magang di sini, di sana, di mana-mana. Terus. Para ikan-ikan sekali. Untuk wek lalalala. Tak cilek ini. Kau diganti dengan orang Islam tu, yo. Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Apa tu? Ganjaran, nanti kan? La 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 la. Tambah. Kalian ni, Allah Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Lalalala. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada. Di sini, di sana, di mana mana. Di sini, di sana, di mana mana. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sama barunya ini kok mati suara gua amin dan ini kayak ibu kayak mah la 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 Ibu ke? Nono. Apa yang saya ini? Kulang sejojo. Kulang sama lek pengen ayam, pengen bahagia. Nomor siji. Syukur. Nerimo. Doang yang syukur ni, kau mesti ditambahi kok. Tambah nikmatnya, tambah ayamnya, tambah bahagia nih. Bu, akeh wong bangsa njeneng salah paham. Rumangsane ayem bahagia kuwi nek duwe akeh. Dunyane akeh. Padahal ayem bahagia kuwi kapan sampean nrimo. Bu. Rumah sana suge ini duwe akeh, dunyane akeh. Mboten. Nrimo. Lu duwite akeh, dunyane akeh, lan atine ora nrimo, gerangsang, rumangsa kurang, laret kuwi. Loro. Mbok njaluk duwite sithik, dunyane sithik, atine nrimo, rumangsa cukup. Suge kuwi. Tenang kuwi.
mergo nrimo. Ngono lho, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pokoke kapan atine sampeyan iso nrimo, yo mulai saat kuwi sampeyan sugih sampeyan. Opo ae nek kapan nrimo ya ya. Omah nek diterima alhamdulillah wis iso duwe omah. Kontennya biyen nek kepengin duwe omah alhamdulillah diparingi karo Gusti Allah. Lek ora nrimo ya bener wis omah tapi urung lakonan urung rame kok. Ora enak kalau asik. Kapan cukup urip? Ngono lho. Halo. Mangan yo ngono kapan zaman terima nikmat walaupun sederhana mek sego karo sambel kecap tok yo plus sate kuwi nikmat kuwi bahagia. Halo terus mboten ning bojomu ngene mbok syukuri ayo bahagia tuh. Nama ini ke ento, nyaman aku ento gak ngaremu. Tapi orang usah katik bayangnya sih aneh-aneh. Aku kuantar raya kalau sama nyaman aku terus bayangnya bujuku kok orang ganteng goyong kuih orang lah. Aku jenisnya sama orang nerimo. Lama nerimo sih syukur kok nikmat bahagia. Rangan dulu gue tekan rumah bunyi bujuku tuh dia lampunya petenggai. Bujuku dan setter nganggu HP urut kon dhuwur mengisor patimu lah terus syukur ya Allah aku kon duwe ngon-ngon ngene alhamdulillah kok maneh kok turune melungker ambek mangap wae ini senter urut kon dhuwur mengisor patimu lah syukur ya Allah Pak dadine sampean koyo ngene iki kok ora benane ampun ya Allah. Iya sampai lu gagah jadi supaya lu ngadun emang tuh syukur yang ikut sampai itu yang melanggar bu rezeki ini Allah yang dikenal sampai itu saya contoh bu, uji coba saya apa sih ngurung dikenal yang dikenal sampai itu saya contoh ulangnya sakit iya gue mau contoh duwe sakit ya ora diwi kan kasane akeh. Niku sing gak ono ngisor iki melarat kabeh. Sampeyan suka ya ora ngono kono. Sibuk ngurusi perusahaan, sibuk ngatur apa kono. Mulane disyukuri dadi wong melarat iso ngaji terus alhamdulillah. Cici yo weh, ngono iku lagi contoh kok ora kudu akeh contoh iki. Bakul genteng ya lho, nawaknya genteng ini bawa contoh ya lho, naik cukup masuk genteng patah pek di kolok hape sama dikai rezeki ini lagi dikai contoh ambil Gusti Allah. Bang Songan, dikai contoh ini lagi contohnya cocok korang berani sama kok, alhamdulillah aku lho seneng Gusti cocok niki Gusti diterus no ambil Gusti Allah, ditambahin terus kalau karo sama dikai jajan anak kok ini lho jajannya, lah anakmu cocok aku seneng, tewal, tewal lemangan entek jajane gawene meneh lho sampean dikai iki lho rezeki lha kok sampean pang ngene iki rezeki apa ngene iki ratatak ngene iki ratatak ngene iki prei sampean gawene jajan anak jajan sampean paringe iki lho nak jajane mak yo ora kare dibuahi sampean gawene meneh apa mboten yo ora Gusti Allah yo ngono lha mau bangsungan dikai rezeki kok apa panenan bapak ini apa prei tambah loro ulemu ulane sama nek nomor rezeki apa ini sampai seneng wana ngomong cocok seneng alhamdulillah engkau ditambahi kalau Gusti paham paham bu sama oleh Gusti sama ini cocok apa betul langsung sip kena cocok kok seneng omong nih pak cocok aku seneng pak cocok ditambahi namanya ini sama kacau kok ini ratu tok bes tapi enak kalau lo kapi prei
muka paham. Bu, sing pinter syukur. Nomor loro, sampean lek pengen urip ayem bahagia, urip sedengan. Bahasane wong kene sederhana. Uripo apa anane, aja angsa-angsa, aja neko, aja ngoyo. Wis to apa anane sedengan sesuai kemampuan. Mangga kabrungunya arif kok ana sih. Wong iki ora bakal lara, ora bakal cilaka, ora bakal rusak nek ngerti bentuk pawakane, ngerti ukurane. Sedengan penak uripe sampean. Masa mau ngoyo, rasa angsa-angsa lara. Ibu-ibu, sama nek ireng-ireng kemanten, apa sama becek, apa sama nondi ngono kae kok ora bisa ngapik monggo, nek mantep. Tapi yo sedengan ae. Ora perlu kok tas nyilek, kudung nyilek. Rayem sampean. Ireng-ireng kemanten tas nyilek. Ya Allah, nggone-nggone acara liyane dongan iki sampe yo gilu, ayo pek menang. Mbak, kok menang, Mbak? Lah piye tas dongane wonge. Sama nono kuwi yo dikalah karo sapa? Sama nono kuwi ape ngalahne sapa? Mbok wangi ngoyo-ngoyo. Ora iso ayem. Halo? Sama duwe gawe, sapa wae kok matur mbok nyunatno. Wis sedengan. Kaya Pak Pak Rianto iki wis sedengan nyambut. Digawe ngene iki sedengan. Loh. Duit kawin ini sedengan sholawatan, pengajian, terus karawan manfaat, karawan barokah, bisa manfaat, ngobrolin masyarakat, bisa atasin derek ngaji atau hikmah, terus sedengan, mengguri kita orang tanggapan ini orang larang-larang nemen, sedengan. Deh, dan ini Pak Rianto yang misalnya kowe ngundang gawe acara konser dangdutan artis ibu kota, wirawai biayai, menurut, dengan ini kan sedengan. Sapa ngomong kiai ini larang? Sebenarnya murah lu bojomu kuwi kon cerama. Larang murah iki karek kualitas e kok. Halo. Halo. Dene iki ngomong kok, eh konsol duwan butuh kartu ibu kota ra karo karuan kae. Lah iso kaco kok. Kaco. Apa meneh ki ono sing tawuran, ono sing mendem. Iya, barang orang dan buta terus pemain wong ekor sana udah pecah kabel diantemi waktu itu kan. Pak Kapolsek itu mumet pengamanannya. Benar-benar ini pengajian tinggali Pak Kapolsek yang nyawuan kayak itu dulu itu. Harap ngamannya apa? Orang enek tawuran antar jamaah pengajian ini orang enek. Lagi anggotanya Pak Kapolsek mumet panggil tenang ngopi di warung ini anggotanya. Halo? Dengan ngapunten saiki misale yo ana wong sugih duwe gawe nek gayane kaya wong larang yo ketemu dhuwit dadi rasane wong sak desa sugih bae ana dit persoalan medis sugih mung bali berkat gepek sego merong puluhan ini santai wae tahunya tipis-tipis. Nenek dong puyo siji di sini ada di papat. Bener nih tuh tadi ada botol. Sudah meneng. Ono wong larat, duit gawe dan gaya nih kau wong suge. Yakin berduit gawe. Moga moga orang kena dijauh mon. Iya mbak, kamu nih aneh mbak. Kamu ngambil kamu akan ngopong. Paham, guru berkata-kata-kata lain ngoyong-ngoyong. Paham betul? Ya sedungan lah enteng guru. Ayem. Halo? Ya Allah. Mulanya kaya pengajian barunya ini rentok suwe-suwe. Ya kan sedungan lah. Orang lain suwe-suwe. Sedungan. Ben ayem, ben enteng. Nek enek wong larat ya umpamane besanan karo wong sugih, ya ora dosa ya ora apa-apa.
Tapi nek suwe-suwe mesti ngempet. Ngempet. Wong sugih ambek wong melarat bahasane ora podo. Sing sugih iki bahasane ya pekerjaan, bisnis, mobil, keluaran anyar, HP anyar, ATM. Sing melarat bahasane ya telo, gembili, jantung, betuk. Dadi ra nyambung. Mulane nek sak desane dulu jajan ae ngomong. Mergo alamane beda. Sijine alam taro, sijine alam nasroh. Lho marah bisa nang karo musuh kaya apa lho lungguh jejer iki dile koyo ya aromo ngono kuwi. Sedengan. Halo? Paham betul? Hei, lanang-lanang iki sing Joko-Joko. Bener rapi. Rapi yo sapa cawito sing sampeyan senengi. Aku yo maca. Sedengan, sampeyan iki ngopo dhisik? Rupamu nomor piro? Nang rupane muwi nang kene tapi tak utuk kono nyuwun yo modelno sing ketemu lamar bolak-balik ditolak bolak-balik ditolak anggere lamar ditolak anggere lamar ditolak pake bapak e bocah wedok sing dilamari rondo pinter ngomong ge yo syukurane aku sakjane yo ora popo nduwe mantu sampeyan syukurane dhek hitungane ora cocok ada asline ra perkara hitungane ra cocok yo rupamu lu medeni wong. Mulanya ada corong kita agar butuh nyawatin karena orang lanang rupanya muheli dan terapi orang itu muheli lingkungan makro mereka gak ganggu lingkungan sampai ngerusak pemadanan sedengan sarung tapi itu masalah rezeki bareng lek dungo ya Allah umat ya alim fa'al maka jadi kafafan ya Allah. Kula nyuwun panjenengan paringi rezeki niku sing sedengan. Cukup ngono lho, Bu. Aku ora tau ngetok. Wis. Nah, terus meneh yen ayem bahagia, kudu sehat. Diikhtiari alhamdulillah. Iki sing tekono kene iki kula yakin sehat-sehat kabeh. Buktine ora enek sing diangkut ambulan. Ora enek sing diimpus. Berarti kan sehat. Alhamdulillah. Apa kene sehat, Bu? Oh, pokok enak. Ini bener? Ojo kok turun no kasur sepringket. Kedalanan sawah lho iso keturon. Sehat kok. Terus maghrib nang urung tekan omah, sing itu bingung. Lek bapakmu parani lek sawah kok ora mulih-mulih. Anak melayu yang sawah ya, kalau bapak ini pojokan yang denger rakut pacul ngorok bisa turun, menjejak berdua sehat paham? Ya Allah, ya Allah mangan ini loh, najan yang tengah sawah ini awa yang sehat, ini mati raka ruan Bu? Yo. Buku-buku sehat babi. Bapak-bapak sama misalnya dibujuk, ayo kemerusu cantik menarik kebo semula yang aduhai ikut ya ngobrol ngobrol ayo tapi loro-loro dikeloni nang kumat mengine ngi bopo pak apa mana mbik ngorok bisa ngikrok ini ngelani bojo kalau karo ngelani traktor ibu-ibu sama di bojo gak panten gagah gak bus gagah tapi gering-geringan ngopo diobat abisnya gak menang bingung sampean yureh kok mati yun catan cintik kok orang obah baru berpisah nih. Moga-moga sehat kabeh. Yeah. Nah, penyakit sing garai penyakit iki telu. Nek soal kesehatan iki tambah wawasan. Ana penyakit iki mergo ngaji meditasi iki ya. Turunan arane genetik. Iso ngopi. Niku 10%. Makane aja takut berlebihan. Iso ngopi. Wong duwe penyakit turunan 5 rupiah kan. Ora kecakatan iki. Oh, Pak, ini pengennya soal mesti ketemu duwi. Klik kesikam. Orang lain menunggu aku mana dikucilkan.
karena dua penyakit turunan dikucilkan. Bayang nih, bapak sih, dua penyakit keturunan ini sampean terus dikucilno karena masyarakat piye rasanya sampean. Nomor loro penyakit mergo panganan alergi, ini kuli 15%. Berarti ya cukup di teman-teman sampean, cuma kan kata soalnya karena asam urat. Mau cuma kan kepeteng, kolesterol, tak jadi rapopo bung. Yang penting ojo ake-ake sih, gak oleh itu berlebihan. Rapopo sama, misalnya kolesterol, marah kepeteng, marah, apa kan? Tak kurang, rapopo. Yang penting cici ojo ake-ake, luru, permanen langsung periksa. Oke, kok bisa. Butuh nomor-nomor yang penting aja ake-ake. Ini dari anu pakaian kok. Nah, nomor perlu penyakit mergo pikiran. Niku 75%. Dadi aku wong loro-loro nang aku gering-gering gak mergo turunan, gak mergo kelimangan, tapi mergo pikiran. Mulane aku ora tau ngerti kok. Nek mau cara kota watoknya aku ora tau ngerti. Wong beto-beto pikir dalan lho sehat-sehat dibentuk kurus-kurus. Wah, ya mira tau kerumah. Covid corona rong tahun lebih. Ning ndi-ndi wong do terjangkit Covid. Ya wong gendengi aman. Bebas. Bebas ora enak sing kena penyakit. Malah sampean lek pengen sehat tenanan gendeng. Ini gampang penyakitan menggunakan pikiran. Bung. Mulanya sampai diteliti kalau orang sabdonya. Bung lana ngambil bung itu roto-roto matine di si bung lana. Bung tine. Makanya. Duduk karo rondo akan di. Oh iya, si lana ngus mati sih. Akan pikiran. Nak bung lana ini nunggu apa? Orang bung itu ini nunggu apa tuh ribe? Bapak-bapak zaman siap-siap ya rondo gampang mati. Wong lanang seneng mikir rapate seneng ngomong. Lah nek wong wedok seneng ngomong rapate seneng mikir. Wong wedok ngomong rapate mikir. Kok nek sebar kadang lagi mikir. Napa aku ngomong? Napa aku ngomong? Aku biasa wong wedok. Ngomong sik mikir kari. Senengane ngomong rapate seneng mikir. Lah nek wong lanang mikir rapate seneng ngomong. Lah wong lanang lali nek kangen pikiran niku marah nek penyakit. Nek kakek ngomong biasa, orang enek kakek ngomong kok gara penyakit. Umpama kakek ngomongi marah ke penyakit, guru-guru tek harus gering kabeh. Ono sing dur kuwi. Lah kene apa wong lanang kok kakek pikiran? Wih. Mikir apa itu? Lah kok itu kakek ngomong. Dijak lunga nondi nek kita omah apik, nang ngira meneng. Mas, omah kuwi apik ya, Mas ya? Yo, apik. Omah api ngono ku bangun apa tukulan toh mas? Eh, yo bangun omah kok tukulan. Dah sama ni siapa bangun mas? Rai soy tukang. Dah sama orang nyelok tukang mas? Rai nek tukang nganggur. Wong lanang ini jawab ku yo iso tapi ngenes. Bujuku mau ngomong omah berarti jalur balik ni omah pengen omah ngono ku ini. Omah itu dijak dolan nemenin keluarga ni sekarang dok sedih kita main jokor si api. Nanti omah nang. Aku iya mas dari sini ini yang ini mas kau nanti mas toko nah itu kan nanti mas toko taman ngerti toko ini mas ngerti toko mebel taman meratuku mas orang senang kalau model ini lelah ini tas kes menjawab tapi ngenes mergo wong lanang iki salah paham lah nek wong wedok ngomongku rumah sane pengen rumah sane jalu padahal boten bu nggih. Boten pak, boten wong lanang iki salah paham. Akhir wong lanang kan mikir. Lah nek wis aku mikir atine susah, sarape kaku. Lek wis kadung sarape kaku penyakit mlebu gering banget mati. Mulane ngaji sampean tak cembuyu ae sarape ben lemes. Sarape ben kendut.
uang nek nyambung bertautuk mentaur sarap ya kaku gampang mati dilan datang bawa si merapat iso buyuk coba bermati bu teman nanti iso ngek bapaknya dokter ya dokter ki pinter dokter ini apa nyontek uang ora langsung castus ngora ngora uangnya dijak buyon se kita ditekoi dalamnya kunti bu bang soalnya gak deteng nabi isi bokongnya karo kapas nisnya sadem gitu ben kendul sarape nah uangnya diisi bokongnya kok malah bokongnya dicium urung dicus wih cek kaku wong gak ngobrol nih putranya dinten bu happy tuh pak dokter loh kok kata ngecus dokter harap ngecus ingin dari uangnya mereka uang yang buyu hati nih ayam nih hati ayam sarap ya kendur nih sarap kendur bapak ngempuk cublesan nih penak cus obat melebu roto dadi tombol uang nyaprut merengut kui sarap ya kaku ngeswati nih susah nih sarap kaku bapak nih atos cublesan yang alok kadang jauh gue mentelung masih dokter yang ngambut tangan dorong kerepet kerepet cekok obatnya orang roto mau bokongnya tok yang mentol mau tuang biar nyenteng nyenteng orang waras gak sarap yang menung suangi kaku apa kendung tengerane teng bokong gue cara kesehatan menu mulanya ini tadi ngomong itu lemu kayak kapan buyu bokongnya lah ngobat mabit gue jangan sebut gampang terus kocek tapi aneh ngelambreh ngelambreh ini sarap ya kendun lo masih di anak Muhammad ya semoga-moga sih yang kabe sarung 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 terakhir sarung lebih ya sarung be sarung terakhir lo mana itu sarung be urat ini gue kudu ditopang kalau perekonomian maisyah jenenge wong ini gue wajib dongo wajib usaha ya usaha ya dongo ya dongo ya usaha gue boleh maisyah perekonomian bu bu boleh rezeki rezeki gue diatur karo Gusti tugas yang kurang sampai hanya nyambut ngono rezeki tatanannya Allah kerja perintah mono, jadi nyambut gawe ini ibadah. Nek masalah rezeki ini jatah. Mula ni orang ngomong sih dijatah. Teh, mono kan katanya nyambut gawe ini nyantai mang yo suge. Uang nak dijatah siti, bapak tentang anda mau gawe. Kabe penggawe yang dilakon. Yo tani, yo dagang, yo maklaran, yo belanti kudus, yo gorengnya bujungo. Mono punya sekarang tayo. Padahal mono punya nyambut gawe ini nyantai. Pongis nyekel ini sampai ngoceh sak jam apa kejantan kena aku ibu nah ben sedia dengan pak garung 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 Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad jadi lek masalah rezeki ini ku jatah bu mulanya kalau sering matur sugih melaratnya ku potongan ada potongan sugih ada potongan uang ini naik potongan sugih nyambut gawe ini santai sugih tapi naik potongan melarat nyambut gawe ini ngoyong ya tetap makanya orang bener ya anak saya ngomongnya naik pengen gue amin aku bekerja keras bakalan kerja keras mulai itu banget salah ini uang kerja ini keras lah karu-karuan mantapi uang itu nunggunung gedi-gedi belodak sedina lah ya me satu sewa, satu sekat ewa ada uang kerja ini lah keras belas enteng ngangkat waktu ini mulai duit orang 100 juta yang diangkat kan batu ginjal apa mana yang ada yang ngomong ini orang belum kerja orang mangan salah lebutan kiri-kiri kerja apa orang kerja nyata nih mangan kabeh kok halo kok enek uang lorong teman-teman gak bisa nyapa-nyapa gerin lorong teman-teman gak bisa nyapa-nyapa
arek loro-loro dipake tok. Yo mangan nih. Malah pinggir-pinggire oke jajan nih. Nah, 10. Lah iya kepada li ora kerja. Dadi ngene nih. Sugih iki ora dadi alamat e wong apik. Melarat yo ora dadi alamat e wong eleh. Sampe nek salah. Tambahmu kok melarat. Wala. Boten. Lah kok sugih wiritane kenceng yo ora. Ya Allah ora dipatekne aku. Uang ini pancet di model suki habis Gusti Allah. Najan nakal ya lah. Tidak tahu sholat, Ramadan ya ora poso, pengajian ya ora tahu teko. Gaya ini di mendem. Menurut ya suki, nakal yang suki. Enten betul ke pergi. Uang itu kok? Manggungnya saya diwong. Manggung. Soalnya ini teleponnya Ayu Dina. Ojo kaget. Teleponnya Ayu Dina. Terus kalau kuih. Uang ini pancen di model nasun dan pelarang. Membuat najak kenceng ibadah. Membuat Yesus kawan. Pancen ini roto-roto sih. Tentang-tentang ibadah itu larang-larang menunggu. Nah kunten, ini bang bangsongan ini sing sergap-sergap sholat jamaah dan masjid ini kok ake-ake uang suki nopo uang melarat. Uang melarat. Melarat-melarat. Soalnya apa pancen di kembali ya? Sampean sensus nih orang ngambil mau masjid kali sing melu sholat jamaah kae jarang mau suge-suge mau suge-suge nang masjid ini cuma tok habis sholat yo-yo umume yang borak di rumah ngono kok sing enteng-enteng ibadah iki ndo semangat-semangat ibadah iki malah akeh-akeh wong nggih kula niku pengajian teng pundi-pundi. Mantan ibu pulau titani, jamaah sing duki ni ibu kata-kata ya wong. Ngarap. Ini sing dobrak mengisal ibu wapi ya wong. Sing suka yang ngarang-ngarang sing lo panggung tau ibu. Mulai nonton yang ngejet. Sehingga Beijing tan akhirat penduduk suarga ni ku wong suka karo yang larat luwe haken wong. Larat. Loh ya penduduk neraka Beijing niku Bapak Ibu. Wong sugih ampe wong melarat nih. Luwe akeh wong. Nah. Wong melarat. Sampe durung tau krungu to sampean. Wong sugih ahli ibadah. Wong melarat ahli ibadah. Iku padha-padha mlebu swarga. Dhisik sing melarat. Kaca air 500 tahun bisa pakai kedawan suwe itu 500 tahun itu gondol ini bu suargo seh sampai bu Juni seneng-seneng ya sekolah balik ramas terus sing suke sih dikelentang nunggunya orang-orang mahsyar bisa mulanya bu aku pesen bu sampai yang dua bojo melarat ojo nesu ojo disenen ya bojo melarat ini nyetep nengok bu suar ngono tadi nanti bojo melarat di rumah bu gak nah, ya di balu sama ya harus semana jadi blonyo yang nyarai putih nanti dinyet ini yang mes nyetep nengok bu suar bisa es tuh mau kasih nabi ini kulit dongo malah nyuwun dikumpulne kalih tiang-tiang melarang. Iki donga sing kiai-kiai niku jarang wani maca donga iki. Wong bangsa kan ora wani kalih. Wong kan dinabi tau donga ngene. Allahumma ya dirame bareng. Sik tok. Muga-muga diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga dikabulne karo Gusti Allah. Allahumma. Allahumma. Ahyini. Ahyini. Miskinan. Wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamati fi zumratil masakin. Moga-moga dijabah ya Allah. Kumpulkan dengan orang-orang miskin ya Allah. Mugi-mugi kula panjenengan nguripaken dalam keadaan miskin ya Allah. Wis aku ngamin lho, Mbak. Ya Allah,
Mungkin-mungkin bincang panjenengan pejai kula dalam keadaan melarat ya Allah. Dan masukkan segar bersama orang-orang melarat ya Allah. Ya Allah, mungkin bincang ke akhirat kula jenengan kumpulaken kalih golongane tiang-tiang melarat. Mergo wong melarat iki bisa cepet. Nanti apa-apa. Malaikat iki apa bisa wong melarat koyo ngono iki asal asem. Nanti apa-apa. Nggih. Yo melarat iki. Lek, coba jenengmu Supardi omamu, bangsongan, RT Bapak Talura omamu kan Supardi ya awal jenengmu Supardi omamu, bangsongan jabatan Lura ruwet suwe Pak Lurah di kula sese. Wet nyalon lurah e entek piro? Sak periode bali ora modale. Ruwet takoki masalah pajak. Pinte koki jumlahe rondo sak bangsongan piro? Ruwet suwe Pak Lurah. Lah nek nglarati cepet kok. Takoni malaikat. Coba jenengmu. Cendari malaikat. Omahmu bangsongan tenan. Bondo mau apa? Bukan duwe. Salat sih, salat kok Islam. Poso ora? Ramadan ya poso. Zakat ora kadang nang. Zakat ora? Bagian nompo. Nompo sing karo zakat. Haji ora? Duwe apa? Lu mau aku jarang sawai Pak Lurah. Yo sudah di nang blok suatu kono nanggak blok suatu ini aku tak urusan karo lurahmu. Buat lurah e. Jadi podo-podo mlebu swarga. Ben aku marah jombe nang swarga iki. Lek nang donya kan wong suke gaya, wong melarat modele minder nggih. Dulu kau nak nongol neng mall nong kan? Wong syuting, gaya melakukan neng dama kalau sudah syuting, tunggu, nak perlu kasih dia tetes. Wong larut itu pipis, ingat, pengen kelambi, ditinggali bareng ketok bandrolin, astagfirullah. Besok nu akhirat diwale, wong larat melarat nu akhirat gaya, syuting minder, pipis, wong syuting. Nah, melarat ini juga kan lebih suar kosek lah, bagus ya Allah. Jadi akhirnya melarat-melarat, jadu yang bagus ya Allah ini. Hei, melarat. Sama jawab apa? Dalem mana lo? Dalem. Orang usah ngisik. Hei, melarat. Dalem. Pantes. Makanya ini melarat tenang, jadi ya. Gue yang bian, apa-apa yang dunia aku kari, nyapa-nyapa keri, non dunia, keri api wong suge. Bangun omah yo keri, tuku kendaraan yo keri, tuku HP yo ngenteni saiken. Saiki tak dhisik ne, kowe nang mlebu swarga dhisik. Sing suwe-suwe keri. Saiki awakmu dhisik. Tapi aku pesen yo. Wong suwe-suwe sing biyen tau nyenengne awakmu, jangan mlebu swarga pisan. Gaya wong larat ya arep mlebu swarga iso padha katane. Iya, aku nang swarga sik yo. Aku model sih ya. Ayo, sing arep melu sapa? Sing arep melu sapa? Ngono, sing ngantri wong suke-suke niku wakeh. Dik. Aku melu, Dik. Itu lho, sapa iki? Ora tak polsek iki. Tau nang kaya opo? Oh, tau kaya duwe. Ayo, Dik, enggak. Sampun nang gak polsek, padahal sakjane gak polsek iki suwe iki sampe. Nah, mergo api ambil wong melarat, yang pengajian ini izin ora usah bayar. Mati kamu saya cepet. Dek, aku melok. Apa? Cepat. Eling kau kayak sembako. Ya saya masalah. Ayo. Mana? Dek, aku melok. Murah. Cepat. Dan keramil. Eling kau tiga kelambi pada keramil tiga. Dek, aku melok. Dek, cepat. Pak Lurah, mau? Dia diutangi duit aku
ono gaya sama coba no akhirat gaya sampean. Ah jadi wes sing penting nek rezeki wis diatur karo Gusti. Ah sing penting kula sampean kerja. Eh kerja apa kula sampean sing paling apik? Jawabane istafti qalba. Tekokno atimu, tanyakan hatimu. Atimu seneng apa? Lakonono. Atimu seneng kerja apa? Lakonono. Penggaweanku nek disenengi mesti gatine apik. Mergo dibangun karo Gusti Allah. Atimu kok seneng tani? Ya dadi wong tani. Atimu kok seneng dagang? Ya ndang dagang. Atimu kok seneng mulang? Ya dadi wong guru. Atimu kok seneng dadi polisi? Daftar nek mlebu. Ngono. Lho, pekerjaan ngene disenengi, dibangun karo Gusti Allah apik dadine. Kula niku niteni, ana wong ningu pitik. Lah wong iki seneng ngono ambek pitik. Walah sampai pitik. Ngono ku pitik yo lemu-lemu. Doyan-doyan mangan nemu lemu nang modele apa jengkar ngono model. Roger ngono. Bisa dadi akeh. Ora seneng pitik lah ngono ngon pitik. Yo gering-geringan pitik. Ati mentrat-mentrat. Kulo ningu niteni saestu. Wong nang sopo nang tanduran dadi wong tani yo jodoh. Mulane sampeyan aja kaget. Ono sawah loro jejer sawah iki. Ombone padha ditanduri padha bareng dipupuk padha bareng tapi panenane iki lho iso ora padha. Cijine sapi dadi panenane. Cijine ungkris-ungkrisen. Ya kuwi tikus ana ono. Kuwi bedane iki perkarane apa? Lah sing siji iki kok dadi panenane apik. Wong iki seneng karo tanduran, nek rumah tanduran iki seneng. Tak ono to wong iki dhewe nandur sak nandur ijen sak ijen jodoh, ngono ta wonten to nggih. Pancen wong iki sempurna nang tanduran. Nek ora pancen seneng tanduran kok dadi wong tani, ora cocok. Paham? Awakmu kok seneng mulang dadi guru. Guru kuwi nek duwe jiwa mulang, muridnya rame nang kelas, ora nesu, ora ngamuk. Murid-murid itu kok kreatif ya, bocah nek cerdas ngene iki, cakep kreatif ae ngono. Lha nek ora di jiwa mulang dadi guru. Muridnya rame ning kelas iso ngamuk. Iso njupuk kayu. Murid 28 yo tau pokoke bentuke kabeh. Sak kelas seragam bener-bener bentuke. Kok penggawean mangan lho dikon pilih sing senengi. Kulu mastahaitu. Mangan apa wae sing mau senengi. Wala tusrifu, jangan berlebihan. Kuwi pesene Kanjeng Nabi. Mangan di kompon sing disenengi. Lho, iki di kompon mile sing disenengi. Fangkehu ma qabalakum minan nisa. Nah, wong lanang iki senengane ra podo. Dadi piper nek wong lanang seneng wong wedok lemu. Mulane kuwi sampe gawe wong wedok lemu-lemu banget wis to. Stop, jangan iki wong lanang sing senengane bojo. Wong lanang kok seneng bojo lemu, nek kita wong lemu. Aku nek nyawang boleh tenan kok ampun iso. Ayo mati ku. Ketok ndung-ndung. Enek wong lanang senengane wong wedok cilik. Mulane Gusti Allah yo gawe wong wedok cilik-cilik ora mbak akeh niku stok. Jagani wong lanang sing senengane wong wedok. Jadi wong wedok cilik mung lucu bisa diketeki. Enak tingkong kok. Kok nek seneng dibangun api karo Gusti Allah. Wes moga-moga wonten manfaate sing kula aturaken. Saestu kula nyuwun pamungkutan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi